Assalamualaikum. Isok tengah tak atur sampai engkau ya mak otak mengguri iki lho le apa anu cek penerima PIB alah sampai harus jeli-jeli dalam moco cerita iki lho ketik ketik kan ngetik ketik nama-nama aku tercantum gak sembarangan ngetik ngetik harus jeli sen nekono lah iya kipasnya dia nek norono mak kademen aku mak ya setap aku ya wis cukup kata kayak nganu lampu engko ojot udah adek ya sementing kuan di rono sotengnya bener-bener resep-resep ini sini nanti mojo engko ini nanam boe ya jarno nanti mojo boe sing pojok suara kepa ya anak burung hantu ya mak anak burung hantu apa anak burung hantu apa kodok gara aku oh burung hantu Kok? Aku coba nyalin ya, Mak. Mau nyalin. Masuk pas awal terus tak kayak ngambil. Iya. Iya. Kan nek atus tak kayak salin. Eh, apa salin? Apa itu? Ini ratus aja kebiasaan malam. Itu loh. Suara tecak tok tok tok. Kayak malah apa? Kamu suara burung aku gak? Dek, kayak Pak itu. Maksudnya ki isu apa sore? Atas ku isu lah. Kelambi, kalau aku jalan saling gak DKI, iki lo isu atas sore, maksudku aku takut. Iki esok mah. Iya. Kayak atas mana nak bahkan di mana? Barat terus berjemur berjemur malah
jam songo. Ada sinyal. Bambu. Yo kak, makanan masak adik bumbu. Jelok sih ah. Kemana kau? Bar maghrib di kondangan nih. Mau aku menumpak ulan wong e apa. Kayak kena lho sor. Aja ning. Nah, solo enek tempe di ini terus. Iya. Iku dipangan separo ae engko nek gak entek. Sing separo engko nek sing mangan. Jablas mek piring ning nguri sendok. Aku ndak sing bodol. Aku ndak sing bodol. Awak ngoyo ngono lah engko wong-wong do perhatian. Jadi salah. Sego iki kurangi kayak review. Lah kok enak. Iya, oleh. Makan-makan tempe misalnya iku gorengan jagung sing gede tok kene wae. Ya, sing separo kayaknya segala kan kan tak segala. Enggak. Ya dikurangi timbangane gak nek kan dua. Derek cek enak. Kan di ini dia begini buat gelum sambel. Jalak tolong sorkan di ini dia begini buat. Ya. Kan anggar dino jemua, anggar sholat di masjid oleh panganan. Ini aku lagi rendi. Gening kono kenapa? Wong-wong sing do Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iki mangan. Dene kan kuwi men, dene gak tak agama. Apa nang ambi. Apa atus gak jaluk lambi. Aku biasa kan lah. Mas 100. Kedino
tak sepisan gak masalah. Saya tak pernah salin ya. Salin toh. Wis ngene ae aku terdelok ngising. Ya wis ayo. Oke, oke mengguri kok. Iya, ayo mengguri le. Iya, ayo. Ayo. Yo atus kok kasek. Iya, Bu, delok iku, Bu. Delok apa? Wis mangan. Engko kaya apa pebudal kok. Wis ana mangan sik. Wes. Bisa kuwi mara.
Ya. Wes dong. Untuk kan yang baru ada saran ya. Sor, kelambi-kelambi merasa ikut lagi kena, Sor. Iya, udah berhasil, Pak. Buat tempe. Nggih, pinten, Mak? Oh, semo lihat kedelai. Kedelai, Mak. Boten nanem nang. Kadhe sing mateng. Enten, Mak. Iki mateng lho, tanggal iki wis iso ade. Nggih. Kang dhewe nambah iki. Nggih. Nggih, pun. Nih kau mbak yang gak ngilah nak dereng mana? Siapa? Ider. Basi orang ni. Bukan ider. Lo, ya mbak ini betul ni deriku mesti. Dah aku nanti orang mbak. Kayak ingatan. Dia kayak itu. Anu tang aksen tang gede ni kule. Bah. Gede bundan, bu panop, bu utri di kapan tang pekan ni ku tangklet. Betul betul tempe yuk. Ngatan. Wow, enten terus kok teri laku. Tapi wong senane kene dolan kok, Mak. Iya, kan. Kale dolan. Iya, Bang. Nggih. Nggih, tese niku ya, tese bate kekangane. Nggih. Ya tese telepon kok tak apa-apa. Lucu. Lah ya sidungteni lucu ya. Trae ning kene iki do lucu-lucu. Aja makrib tak makrib itu nek mbok pangan oh ya iki lawuh nek tak penek jangan asem aku gak butuh mangan prei kondangan kok ana sing budal Thank you.
Sarung. Iya lah, nggak pernah sarungan.
Motornya diparkir no sing aman. Mbok titip nang ndi? Mbah. Dalan gone Mak Andra ya. Kata pi. Balik lingkung ngeloncong ngeten. Terus kok malah dibuji. Kono mau solanya no nyamuk ya orang sol. Iku leh, Pak Amin kudini jawab leh. Kalau jumpa, apa?